Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Arjuna pamekon sing lerkin bener ora iki cincingane gol bumi koncang kancing langit kelap-kelap katon lerkin cangeng risang mawe gandung ajut lerkin cangeng risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna nonton paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun bulun kula mboten narimakaken dene pukulun sampun mantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing Mlopati Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Garing